Suwe ra ketemu. Waalaikumsalam, Mbak. Kabare apik? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masya Allah. Kuwi rupamu kenapa kaya ngono, Mbak? Kok ora tau diurus, ora tau dikei duit bojone apa ya? Duwe rai kok kaya ngono, mbok ya dirawat. Iki lho, contoh iki lho. Glowing, resik. Rai kok gradakan aspal kaya ngono. Wes males aku video callan karo wong kaya ngono. Mosok to, Mbak? Masya Allah. Masya Allah, Masya Allah. Dikir tok ra ono usahane. Gusti Allah ya ora gelem. Iki tak omongi cara rahasia kulit glowing resik kaya ngene. Aku migunakake iki masker merek Dear Up sing avocado, berbagai varian rasa. Cek wae langsung IG-ne @masker_organik33. Ojo lali, langsung dicek, langsung tuku men raimu kira rada resik sithik ngono lho. Rai kaya ngono temen. Oke Mbak, delok wae, delok. Aku bakalan jajal trimu. Aku iso luwih ayu saka kowe Mbak, delok wae. Tak tuku kabeh, sok los kabeh. Halo. Assalamualaikum. Ndito iki ra nyaut iki. Masya Allah Mbak, ayune iki tenan toh. Ra nyongko rai gradakan aspal dadi koyo ngene ayune. Masya Allah. Dang it. Like I should. When in darker, walk around the neighborhood. Feeling blessed, never stressed. Got that sunshine on.